lagumu. Lagu wae rasan karo sapa? Apa sebab iki mau aku gemas-gemeng ning papan kene dilihat Kakak? Mergo iki aku ngenteni tekane sampeyan. Mergo iki dino aku lan sampeyan ki lak duwe janji kaporo bakal satu temon ning papan kene. Cedhane ki kangen kelawan aku. Kakak, aku kangen banget karo sampeyan Kakak. Sing gedhe pangapurane. Lamun randhat anggun teko ning papan ki sapa men? Bapak Kakak. Lagi wae aku ngrampungno gaweanku. Sabiyantu karo wong tuaku. Lah iki mau wis rampung. Aku agi-agi kepengin ketemu kelawan kowe wong ae. Yo ngriki lho Kakak. Apa sebabnya ngati aku disuruh banget karo sampeyan? Mergo sampeyan iki ora mung bagus. Ning sampeyan iki uga gedhe tanggung jawab. Karo wong tua wae sampeyan kaya ngono, apa meneh karo aku? Ing isuk umpama aku lakon dadi bojone. Mesti wae aku ngrasani urip kang dadi yo Matur nuwun banget men. Lamun kowe bisa ngimbangi karo tresnaku. Yen kowe bebarengan kawan aku. Sawangan kae men. Wit-wit kae. Padha meri. Dheweke rumangsa isin. Ora bedane anggonku tresna lawan kowe. Kaya wit sing gedhe kae. Saben dinane manismu kamu jiwa tartamtu cedhak karo aku Kakak kok tak
wis bisa nambani apa sing dadi kangene atiku lan atimu. Pancen geni Kang. Nanging ngene yo Kakang Kemudi. Kepiye mengko? Mergo wis suwe banget anggone awak dhewe sambungan Tresna. Mula tak njaluk kanthi bareng. Sampeyan ki kudu tanggung jawab marang aku. Cekani, sampeyan teko ning omahku nglamar aku yo Kakang. Tetembungan iki sing tak enteni mengko. Aku kuwi rumangsa kuwatir. Kuwatir babakan apa Kakang? Lamun aku nglamar kelawan kuwi mengko. Kowe iki anake wong sugih. Beda lawan kemudian. Anake wong melarat. Mengko yen aku kelakon lembung karo wong tuamu. Apa sekirane wong tuamu kae saged nampa aku pinangka dadi mantune lho. Wis to Kakang. Yen to babakan iku sampeyan rasa dadak kuat. Mengko aku sing bakal tanggung jawab sak utuhe karo sampeyan Kakang. Tanggung jawab. Paton, sampeyan gelem teko ning omahku nglamar aku. Panglamarmu bakal tak tampa kok Kakang. Senajan aku teko nang omahmu nglamar kelawan kowe, ora nggawa apa-apa, bakal kok tampa men. Pancen bener. Wis to Kakang, sampeyan teko ning omahku ora nggawa apa-apa. Mesti wae panglamar sampeyan tak tampa Kakang. Yen kaya ngono, aku bakal kandha karo wong tuaku. Sesuk-esuk barengi pletheking surya, aku teko nang omahmu nglamar karo kowe wong ae. Kaya ngono Kakang. Yen pancen kaya ngono bakal tak enteni Kakang Kemudi. Ning mulai iku yo Kakang. Sampeyan ki aja maksiat karo ninggali Ora. Training iki wis sore. Delok meneh iki wengi. Ora apik kok aku. Ora ono nek omahku lho kanthi iki sawetara pedali. Yen pancen kaya ngono, tentu tak bali iki sik itu. Sing ati-ati. Ora. Aku janji ngene. Sing hati-hati. Sing hati-hati. Marang jeneng atiku. Aku disenengi bocah wadon, dheweke ya ayu. Yo sugih. Bejo-bejane uripku. Sampeyan aku ora ngerti yen Ngomong karo sapa kowe? Ngomong dhewe ana. Ora ono kancane kok ngomong. iki mau ana kancaku, Pak. Ora iki. Aku iki jewaras ya, Pak. Lah ngomong dhewe. Kuwatir. Sing ora mudeng. Aku iki mau ndek kanca. Sapa? Kancaku ora wong lanang. Lah, Dheweke wong wadon. Ayu. Bocah wadon ayu manggone ning tengah alas. Anake gendruwo. coba nih. Sampeyan iki, Sing Pak. ngomong ora aja omong gendruwo. Aja omong gendruwo. Ora ngerti gendruwo. Nek gendruwo dhewe. Iki mau ya, Pak. Aku lagi wae saged pamong. Ketemu karo wong wadon. Ketemu karo bocah wedok. Heeh. Dheweke janji, Pak. Janji piye? Janji ngene. Kan Kakang Kemudo. Aku iki ora iso urip yen ora bebojoan karo kowe, Kang. Bocah wedok muni ngono. Tegese bocah wedok iki seneng karo kowe. Seneng karo aku. Nah, terus ngene. Dheweke kuwi kandha karo aku, Pak, supaya aku iki kudu nglamar teko ning omahe bareng sampean karo Simbok. Lamar nggone wong tuane bocah wedok. Wedok jenenge sapa? Takone jenenge sapa? Jenenge Mendut Mendut. Anake sapa? Raga Wangsa. Anake Ki Raga Wangsa. Bener, Pak. Tangga desa Tangga wong desa. Sugih iku. Anake wong sugih. Anak wong sugih. Kowe iki senengane wong sugih le. Ijo sugih. Sugih. Yo ayu. Ayu. Bejo-bejone uripku lho, Mbak. Anakku yo ganteng wae. Heeh. Mata do nyaneng.
Senajan iki anek wong melarat, teko nang omahku nglamar karo aku. Ngono. Ora nggowo apa-apa, bakal tak tampa. Ngono. Krungu kowe. Iya. Krungu. Aku kon teko nang omahe, Pak. Nglamar karo Mendut. Senajan ora nggowo apa-apa, bakal ditampa. Dheweke tanggung jawab. Ngono. Iya nak kandang ngono ya anakku, Iki anakku. Ora iso. Anakku. Sing penting sapa? Woi. Lah iya. Sing gawe sapa? Kowe. Lah iya. Lah iya anakku. Nak ora anakku iso dadi. Padha ora anakku iso dadi kowe wis saji. Ini wae, Mbok, Pak. Anake wong loro. Nah, Nek ngono lho, anakku sing ganteng dhewe. kapan kowe? Sesuk esuk. Esuk. Iku ono gedang suluh iki. Nek digowo. Oh, gedang. Ayo. Ngopi ning perapatan kulon desa. Bapak iki karo kopi. Yo lah. Kulo mondok. Ora. Bapak kedanan PK. Kedanan PK. Jedar. Ora apa-apa, Le, ora apa-apa. Sekali-sekali buran. Sekali-sekali. Ora kedanan PK. Gitu. Ngopi ku karo nari dhuwit-dhuwit. Wis tak kandhani lho ya. Bapake mendhet wis tak kandhani aja nganti nyelek-nyeleke dhuwit. Ceritane ngene. Ceritane piye? Warung kopi ku rak duwe utang. Duwe utang bapakmu. Duwe utang piro? Pak Lek iku mau narik. Lah gandeng sing duwe warung kopi wedok dadi betah. Bapakmu kuwi betah ning warung kuwi. Betah. Mergo narik kuwi. Duwe utang ning bapakmu. Oh, pancen kakekane kok. Sik, Nek. Bapak iki ngopine ning warung ndi? Rapatan etan desa lho. Rapatan etan desa sing warung kopi nang wayune nang karo. Aduh. Mbok, ajari. Warung kopi si saetan kae. Aku lek wae.
wong sugih biasa aja gumun ndodok. Wong sugih iki lak yo eling karo anake. Ora eling. Karo anake medhite ra karuan kok. Kowe iki rencana Rencanane piye? arep tak borongno bakul emas. Ndi iki desane? Mbak Romo. Mbak Romo. Tenan apa ora? Yo. Mas asli. Iya lek. Tenan. Iya. Ya wis yen ngono ya bapakku bagus dhewe. Nek arep dijanjeni itu Mas. Lagi ngerti. Bapake. Dadi kaya ngono ya. Apa? Ket isu nganti sore ora mulih-mulih, kowe mampir ning PK. Kono ya gak eling karo aku. Sing ngomong sapa? Sing ngomong mendot Kipri. Ayo kabeh bocah-bocah padha ngomong. Sing ngomong bocah-bocah. Iya. Ngomong nek aku ning warung kopi. Iya. Ning gone pekanan. Ancen iya. Bapak iki kodho karo aku. Aku wis bosen ndut karo si Mbok Om. Kodho ngono. Mbok Om iki elek, ambune badak. Aku ra seneng kok ndut ngono, Mbok. Oh iya. Sekali-kali. Kowe kandha ngono. Iya. Kowe kandha ngono. Kowe wis bosen karo aku. Ya wis kono ndang golek. Ndang golek ganti ayo. Wong kowe wis tuwek, keriput, ambune kecut. Ya aku golek sing bocil-bocil lah. Lah iya. Aku wong duwe dhuwit padoni. Nek mati kaya Iya. Karo aku sok karo mangsamu aku ora iso golek wong lanang ganteng Joko. Alah, Delan rupamu iki lho. Kene. Rupamu kuwi wis ora bejaji tak kandhani. nyatane kowe kok gelem. Nah, Nyatane kok mbek keleti. Lah dhisik aku ketangkep haji kok. Alah, paidu makeh. Menang. Lah iya, sampean lho Pakmu. Sepatuku anyar. Indelan sih. Sepatu kowe anyar. Wong sugih sepatu nana. Pira regane, Kak? Kowe golene ketoprak liyane gak ono. Regane Iki piro? sepatu nana. Regane. Regane rahasia wong sugih tetep regane larang. Alah. Oleh tuku ning ndi kowe? Ning ndi? Coba bedheken. Ora tuku ning ndi? Alfamart. Ora ae. Tuku ning Shopee. Wah, dudu aku ora duwe HP Android. Matahari. Ora, iki sepatuku anyar iki mang aku lek tuku ning rosokan. Aku wedi yen melarat, nek melarat iku dinyeki tangga, goblok kemilon bro. Ya. Ngono to? Iya. Yo. Wayahe gajian. Iki mau aku mulai tanggane bang. Oh, aku mulai tanggane bang. Umume wong jipuk dhuwit, nek wong Mbak Roma tek sugih olah. Paling jipuk dhuwit juta-jutaan. Ya kaya juta-jutaan. Beda karo raga wangsa. Nek jipuk dhuwit iku kilo-kilonan. Aku iki mau lagi mulai kobang BRI. Jipuk dhuwit iki mang 17 kilo. Nek ora percaya kampani. 17 kilo. Oh, wong sugih kok padoni. Aja digawa Mbok. Nek Mbok sing gawa mesti dijaluk. Ayo mesti. Mbok iku nek roh dhuwit matane ijo. Emang diwata. Jipukno bone bocah-bocah. jipuke bungu kae. Iya. Wis, tani ya Pak ya. Ya kok ket biyen kulite minta ampun. Ora eling dhisik melarat kerat. Ora eling kuwi nek sebelah omah kuwi, omah masa depan. Padon terus kowe ae. Iya, kudune ya rek. Iki to bukune. Rene Nduk. Ya. Rek maju dhewe-dhewe rek. Asep. Ya, maju saya. Wahuri kok. Rek maju dhewe-dhewe rek. Tak kalau sih, agak celok. Kipli maju. Kipri. Kowe kok sajake ayem tentrem ngono kuwi. Kowe 15 dina. Betul. Pergawemu. Ya.
15 dino. Jadi. Lho. Kita ndok Pak. Kuwale. Jadi piye to? 15 dino mergawemu. Iya ya. Lah Bu, dadi totale bayaranmu 500. Piye? Bayaran kuli sedina 150. Iya. Lah kok 15 dina kok 500? Kowe bonem iki lho bonem matamu. Bonem kakean. Kowe karek nampa 500. Alah golek. Bonem kok pirang-pirang. Kowe aja ban-ban ae. Bone akeh ki. Mergawe ora nyentel-nyentel nek ban-ban ae. Mulane aja jatah duit terus. Eka. Mergawemu kok mangkat kok ora kok mangkat. Kowe aja mangkat suwengi terus ah. Lha piye? Mergawe kok mangkat suwengi wedi bojomu kowe. Lah dipotong to Rai. Ya tetep tak potong. Maune bayaramu 75 dadi 50.000. Siti. Iki susu 50. Bapak iki yo ngono. Susu 50 iya. Susuk sangat. Iya. Ora usah susuk. Lho, Tak bone ae. ngene ae. Ya piye? 50 sesuk ae. Ora sido bayar iki. Kowe aja bayaran sik. Lah kowe mangkatem suwengi terus kok gah aku mbayari. Alah yo ya. Apa tamu bayaran kok. Nek pengen njaluk bayaran mundak, Eh. mergawe sing tenanan, aja mangkat suwengi. Lho, ngono lho. Rono, Oh yo. Tak bon lah. kon piro? 100 ae. Kepinteran. Sake kowe iki. Kabeh dipinteri. Ndok bon. Boni aja 100. Ya piro? Bon iku aja 100. Boni 1000 ae wis iki kanggo kowe. Wis oke. Ngitung abang-abang jaran iki. Nek ngekekno anakmu aja ujug dhuwit. Apa? Tukokno permen apa uyah kon nguntut anakmu. Ben awet. Iya, gen awet. Ora. Bener nek bapak Ayo, sapa jenengmu? Jenengku Slamet. Iya selamat. Selamat iki ketoke cah anyar. Anyar Pak. Aktif terus. Iya. Ning duwe entek dienggo biliar. Ya, kalian digo mendem. Gua apa? Mendem Anggara. Sik, kowe mergo mangkat terus to. Tak kilikane. Wah, Mangkat terus ayo genep. kowe kok 2 juta iki tenanan to ora? Tenanan. Heh? Tenanan iku. Kowe tau ban apa ora, Dok? Ora tau Pak. Tenan. Tenan iku. Iki dhuwitku gak ono 2 juta, Cak. Jare jipuk dhuwit kilo-kilonan. Sugih kok ngene. Wah, iya aku jipuk kilo-kilonan. Ana apa ora? 2 juta. 200 e gak apa-apa nggo depo. 500 ya, Jiro lupat mong. Alhamdulillah kena nggo ngesel. Ono. Alhamdulillah. Apa iki selet? Ayo, Pai. Pai maju. Bayaran aki iki mesti aku. Kene. Aki, Akeh dhewe kowe. Aki apa aki? Teladan padane. Wah iya, kowe yo utuh bayaran Pai. Iya. 500. 500. Nek GP ngajuwene akeh Pak. Suwut. Apa? Mengko nek edan wedokan. Sik. Rene sik. Kowe nek pengen duwe dik lanang, Ya, aja setorno bojomu kabeh. cocok ya. Mesti kowe ora tau man. Kowe ora tau dikai dhuwit, bojomu ketara awakmu kuru terus. Iya. Lah iya. 400 duit lanang, Lah. 100 bojo. Lah, bojo aja kaya akeh-akeh. Budak kuman. Suhut. Malah iki yo gatok. Kowe iku nek niat mergawe melu aku mergawe sing tenanan. Oke. Mangkat aja suwengi terus. Kowe kok abot bengkel apa? Ketuk apa mangkat? Kowe iki mbek botno bengkel apa melu aku? Melu sampean. Lah melu aku to. Kowe bayaran. Wah, 10 dina kowe. Warawut 10 dina ping 150. 10 dina. Aduh, lali aku. 1.500.000. Ayo. Sejuta. Sese tak deloke bone. Bonem tak deloke. Lah bone malah 2,5 juta iki piye? Kuatene wong. Sawone nek ngono aku. Sangu. Ah. Kok ya pinter men.
1000 Mas. Banget yo. Ya iku riwayate nek mangkat seneng terus. Apa? Lah aku. Duit ndak isih kurang ae. Lah aku durung mbok kei duit kok. Aku nek menehi duit kowe brak. Jaluanmu ya iwak daging saiki regane piro? Alah, kowe iki tak pindhakno bojo. Iku montol kol gruntung. Lho kok iso ngono, Pak? Kol gruntung iki aja njaluk setoran sing akeh. Lah nek duwe bojo bocil, njaluk pindhane mobil ya. Pajero tetep tak setori waki, ngono lho. Ora elek. Apa? Mabuk-mabuk terus njaluk ngono kae. Alah, ini ku yo nggo tambur mabuk kok. Lho wis, Pak. Karo wong wedok. Timbangane kok kena siko. Cak. Kowe tak bayar iku mang. Yo. Nek bojomu kekno aku. Weh, Dian, kowe iki malah kowe nantang perkara, Kang. Wis salah. Ora sida, mah. Bojomu kekno aku. Mah, tak demenane. Aku sida lah, Kang yo. Aku ora duwe bojo. Ya mesake bojomu kok njaluk ki piye? Iku aja nganti ilang. Kene. Cilaka nek ilang. Lah ilang kene. Bayar aku cengkok mogol iki. Cilaka tenan. Kok wong serang kae bojone ayu nek ngaleni magrenane iki. Kan cocok sama kene. Monggo. Sinten iku? Kowe kok dadi budak diceluk mendat ora nyuwara. Lho dadi iki Mas sampean nyeluk aku. Kowe kok plak-plek. Ya, iki sapa? Calon bojoku. Ah, aja gandengan. Kurang. Cole. Lah, nek calon bojomu berarti kae. Sop. Ayo. Pantes ta, Mas? Sing aran gandengan sapa? Aku. Kowe ora. Sapa kowe? Bocah kok adoro jalan-jalane wong tuwa ki piye to? Ndut. Kowe tak kandhani lek, Ndut. Kowe kok nempel kaya kerangko ae. Ndut. Oke. Iki conke ora. Sabar, oke to ora? Sabar. Sampean ndut. Lho malah panggoe ngono ki piye? Kene iki sedina suwengi aku yo. Bapak Bento. Muga-muga. Gimana ya? Muga-muga sesuk lakoni ngene terus. Ngono, Pak. Apa? Oh, arep memperkosa anakku dhewe ya. Rasane Pak iki ngono gelondongmu dhewe kok arepe calon besanku. Lah iki iki yo bapak aku. Kowe calon besan kok sampean ajak seneng karepmu dhewe ae. Seneng ya seneng rangkul ae aku ora cemburu piye Mas. Tadi sampean cemburu lah sing Seneng kowe. sampe ngomong sapa? Rangkul bojoku lemu. Bojoku rangkul iki. Sapa? Bojoku. Ora apa-apa. Besan calon besan. Aku malah wedi dhewe, Kak. Bapakmu ngono lho. Sampean iki ya
Iya. Ah, manusia ngono kok elek. Aja ngono to. Ngono kuwi tamu kudu di hormati to. Ah iya ono tamu kok. Kene to, Bok, ibu kene, Bok. Yuk, Iya, Pak. calon moro tua tak nunggu kene. Sesuk Pak. Monggo, monggo. Ibu kene, Pak. Oh, dipun kecane anggap mawon griyanipun piyambak. Pripun kursinipun mendut-mendut boten? Oh, wong sugih niku nggih mendut. Piye to, Pak? Kok malah Kursi dulu bira entuk. Kursi luwih. Juara. Rumangsamu. Lingkeh kursi kaya ngene iki. Oh, kok Iki kursine wong sugih. Oleh ku ngukir oleh ku pesen iki kok agok. Oh, nggih. Kok Jepara. Kok lungguhi kowe wong melarat lungguhi niki. Regane piro? Kursi ngene iki regane 4 juta. Ora kolu kowe gumone. piye to, Pak? Ora kolu. Lah dilungguhi kok ora entuk sing nungguhi sapa? Lho. Elek-eleke sing lungguhi kursi iki. Elek-eleke ya. Elek-eleke iki bupati sing lungguhi. Lah nek ora ono bupati rene, Ora ana bupati rene sing lungguhi kudune camat. camate nak ora kober mrene. Camat nek ora kober mergo sibuk. Sing lungguhi elek-eleke iku petinggi. Petinggi yo repot. Petinggi repot. Elek-eleke carik. Tarike konferensi. Nek ora ana cari koperasi, ya lah, timbangane mbek iki kowe wong melarat, anu tanggo ada sepatu. Kursi regane larang. Dilungguhi sepatu. Iya. Nek ngono aku yo tiket. Juana lho. Kowe lha apa? Tiket. Tiket. Rumangsamu iki parkiran apa piye kok titik? Malah dibuak iki piye to, Pak? Ane kan sepatune bojo Hei. kepala dibuka. Sepatu ndi? Tak buat. Sopo sing akan buka? Lah aku kok buat. Coba ora. Iki sepatune wong sugih. Lah aku sing buat sapa? Aku. Bu cuma ora. Lah aku wong sugih mbek kokon. Wah, bawonge cuma. Coba ora. Cuma sik, kok tak jukono. Aku medun ini kudu mau saweran jan. Saweran tak kene anak yatim piatu. Sopo anak yatim ya? Bojoku ae. Kok doae? Ya bojoku iku bapakmu ora duwe. Jebok. Kokon. Dewe. Ya sepurane panjenengan itu bojo kula. Lampu lho Pak, lampu. Iki wong sugih ora maju. Wis rasa gegeran ae karo Nduk, sepatu singgano, Nduk. Ane takon. Nek dicolong blus delek kono. Iki buku pon singgano. Duwe barang ning salam buri kono. Duwe singgano, Nduk. Nduk, Apa? delek lemari pol dhuwur. Saya tak kunci ya. Dobel kuncine. Wedi nek dimalih ngono. Ha iki ana wong melarat. Ya dudu Amel apa? mesti nek malih kok. Tiwas kowe wong sugih. Apa? Kalungan yo kalung pasar aja. Kalau masak. Sajane omongan kok nyeleki. Rene ngomong. Kalung pasar, iki dudu kalung pasar. Ya, Kok kira ora Mas? Ancen iya. Iki kalung kletikane kok lho pinggir ketoprakan. Oh, tak lungguh aku gawe kiwa. Kowe linggih iki. Kena. Mergo kowe wong melarat ora apa-apa linggih iki. Nang elek-elek linggih kursi kowe iki kudu nggawa gawan.
Kowe kok nggawa gedang kelaran aku. Ngerti. Biasane wong sugih senengane mangan gedang. Iya, Pak. Lho, Pak, aku ki senengane mangan gedang. Iki mang oleh nyolong apa? Mateng wit. Wong melarat mosok kowe ndek gedang. Iku gedang wong desa. Iki mateng kowe. Mateng wit, Pak. Neng sayang. Oh, ceno, Nduk. Bapak iki senengane mangan gedang, ning ora gelem tuku kok. Iya, piye? Iya. Senengane iki mangan gedang ora gelem tuku. Senengane jaluk. Iya, Pak. Senengane iki jaluk. Iya. Apa, Pak? Lho sampean kan apa? Kulit dipakane bapak. Lah bapak ning ndi, Nduk? Rumah sam bapake wedhus ngono iki. Lah gedange mang ndi? Iki lho. Kok iso Rambut cilik-cilik ra apa-apa enak. Serapa Pak? Nak, Piye Pak rasane piye Pak? enak to, Pak? Loh, enake. Jebul gedang kok enak. Gedange wong melarat kok ilu jebul. Apa mboke? Kowe ndang ikeh kene. Ikeh. Sik. Kowe dudu apa kok nggawa gedang? Ora. Kowe nek nggawa kelengkeng ora ngarah tak pangan. Lho kok iso? Mergo aku ndek iki ditekono bojoku kelengkeng ning pasar. 2 kilo tak pangan siji aku terus kelengkengan. Ana apa? Apa mboke? Aku mau nang mampir pasar Tambak Rono. Aku mau ana sepatu sandal laki lho. Lho anake dhewe Lagi lho calon mantu. Calon kok gemati ning ngene. Calon mantu. Arwane Nduk. Bukan, tak kamerane tak goni yo, Nduk. Dut. Kowe ditukokno calon mertuamu apa, Dut? Sepatu sandal. Sepatu sandal. Iya. Endi wujude, Nduk? Nduk sik. Ya mlaku, Nduk. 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 kok malah pincang. Nduk. Kowe iki piye Kowe Pak? iki kena apa, Nduk? Apa sepatune ana pakune ngono, Nduk? Kowe malah suwe-suwe diarani wong beto. Lah nganggo sandal kok isian. Iki apa? Sepatu sandal. Iki sisian jenenge. Sepatu sandal, Nduk. Iki ngono sisian. Goblok kowe iki. Kok goblok? Goblok ngono. Apa? Sugih goblok. Lah kok iso? Iki apa? Sepatu. Iki apa? Sandal. Dadi siji. Sepatu sandal. Bener kowe, Mbak. Aku ya lagi ngerti iki ya, Pak. Ayo. Hei, Bu. Iki apa? Iki apa? Dadine goblok iki sing goblok aku ta sapa? Kowe sing goblok. Sugih kok goblok. Iki mono sisian. Ngantem yo ngantem. Aja iki sing ngantem. Sapa sing ngantem? Lah iku mau. Lah iku nek sampean rasa mriku nek protone pripun, San? Goblok rasa goblok itu Bapak. Simpen. Bapakmu goblok. Iki simpen nang kulkas lho. Simpen iki, Mbak. Kulkas. Oh, iya tak simpen. Stop. Iya, Pak. Dok. Pak. Iki
mau oleh ngemeni maratuamu. Calon maratuamu ngemeni sepatu sandal. Kon deleh ndi, Nduk? Kono lho ning kulkas. Aja deleh jero kulkas. Lah sampean ndi? Deleh meji omahe. Bapak bento kalau punya sandal misalnya neng Magic Tom. Sing apik nek nampa Ngono lho. sing apik. Apa? Kowe rene arep ngopo? Mesti kowe arep utang duit. Moh utang duit ana anakane kok. Ora wong sugih. Ya ya mane aku moh. Nek karo kowe ora usah kaya liya-liyane nang utang. Terus Umpama 100 nek liya-liyane manak dadi 150. Nek karo kowe aja semono. piro? Kowe nyilih 100 balike 250. Aja neken wong ngono ta? Gendal bongko wong larat kaya kowe. Kowe rene ora nyilih duit. Ora. Kowe arep nyilah beras. Moh, Lha apa? aku duwe beras karak. Bener wong melarat makanan karat. Kowe ngapa kono gawe napa? Aku ditangisi anakku. Kowe ditangisi anakmu. Yo, Lah ngopo kok nganti anak nangis? mergo njaluk rabi. Yo dirabekno ah. Yo mesti tarabeno no, wong aku bapake. Anak ndi? Iku ganteng. Bagus anakku. Ganteng. Lho, Anakku bagus. Jiwana lho. apa? Kowe wong elek anak bagus sing ngono. Lho mamaya mamaya. Alah, mamae kaya begengkean. Dia lo paling kowe sing. Ora sudi. Alah. Ren. Kenapa, Pak? Wong tuwa. Ganteng iki, Pak. Bejo. Kowe dilairno bagus iki bejo. Ning sobek uga kowe. Sobeke kowe dilairno bagus, ning kok dadi anake wong melarat. Umpama kowe dadi anakku, elek-eleke cekelan mobil kijang kapsul. Engko kijange tumpaki kowe, kapsule lolohno bapakmu. Kok tinggal ngono to, Pak? Barek tenang. Anakmu kondo yen to njaluk rabi. Kowe kok marane omahku. Mergo sing disenengi bocah wedok omahe raga wangsan. Cagoangsan dhewe. Yen ngono tiwas kebeneran. Iki sedelok engkas aku panen raya, panen jagung. Wah, Anak dhewe. Engko melu mocok. melu moto. Iya, tak opahi. Ora usah mbok opahi. Lah kok ora? Dikeki mangan ngene senenge lah karo. Tenan apa? Yo, Dadi bocah kene dhewe. bocah kene. Jenenge sapa? Jenenge Mendut. Lho kok kembar anakku. Kanjen anakku. Anakku dhewe. Betul. Lha piye to, Kang? Bojone sampean seneng apa, Anakku. Anakku iku wong sugih, kowe wong melarat. Wah, kamu ora becek. Aja ngono to, Pak. Kowe kok arep seneng karo anakku. Arep ngelamar karo anakku. Sabar. Oh, bang jejer piro? Itu. Sapi pirang rakit. Sawahmu pirang jauh kepingan. Oh, kowe wong wedok meneh. Cangkeman kowe. Wah, piye? Kok malah nesu-nesu ngono ki piye to? Pikir sadurunge nyelengi. Mesakne. Mas ya wong marat kuwi ya duwe rasa, aja Lihat. ngene. Ayo mulai. Wah. Ayo mulai. Isen aku. Ngosek to ngosek. Kabeh mau sing perintah, Pak. Elek to elek. Gan, wong larat ora Ayo sujud. sane mendut to wong kuwi pacare mendut. Kok senengane karo wong liya kaya ngono. Awake dhewe rene iki ana sing kongkon. Ora kok karepe dhewe. Iso bolak-balik sing ae. Kang, Apa? arep bali mulih. Yang minggat. Yo ning sadurunge aku mulih aku arep kandha karo kowe. Kondo apa nek? Lho wong aku wong larat kok takoki sawah. Aku ora duwe sawah.
Eh, Zo. diteni. Kene. Totoan. Totoan apa? Jotosan. Totoan duit kowe ora ndek duit. Mari. Jotosan. Aja wedi. Anakku nak kondo. Iya. Dene ngongkon. Kowe tak jotos. Aku jotos. Nak anak kondo Anaknya tak ora. ngongkon. Iya. Aku jotos. Kowe tak jotos. Kalau ku pedhot neh iki. Kula ate ae. Iki olehku utang mogol malah. Lunas. Kok jero angel. Tak takoni titeni angger ora. Jotos. Medhot anakku. Apa bapakku? Apa bener? Jiwono lho. Rene karo anake kemudo sing ngongkon kowe. Ora. Jotos. Ora. Mentut ngomong ora. Aku kok kondo anakku. Aku ora kodok lagi ngapa ngono kok, Pak. Urung kandha. Ora sampe kaju budak. Cok danang ora ono aku malah ketular. Ya balane tak kamu, Pak. Bapake kemudo rene. Sing ngangkon apa bener kowe? Iya. Hah? Iya. Ya, jangan aja. Iya. Wong nek kemaki ya ngono. Baik. Piye? Ame melok kecoba liyane-ane aku. Ajrakmu lho. Loro aku. Jadi separa nek ngono kuwi bajingan Hei! ta. Apa aja seneng ati. Dongokno kuping. Inimbang anakku dadi bojone kemudo anakem. Alo dadi perawan coba. Nek kamu ora oleh jodoh piye? Ra yo mesakne mongko sing disenengi kemudo. Alah. Nek mongko ora sida rapi terus bunuh diri piye? Ora apa-apa. Anakmu iki akeh sing lirik. Ayo nek Pak. Bos tambang Mas, tambak ngomong iki akeh. Iki cur piye nek ra sida rapi? Samuran. Iki Dok. Piye to nek malah piye? Apa iki? Gorengane gedangku. Gedangku goreng. Kowe kemarin ame apa? Jaluk gedang. Jaluk gedang. Eta. Gedange bae. Aku nganti kaget. Hei. Ya ngono. Kalong loro. Kalong loro. Balik apa ora? Ora roh aku yakin lho ora roh. Ayo dah. Ora Ajak. Lah sing bapak mau. Kalau duit pripati juk. Wis. Jaluk gedang. Ya Enggak, kan? Jal. Ya Acok. kon gedane Ora balik po. minggat aku warung kosi. Oh, sampean iki koyo aku ngene sapa? Aja ngono to, Pak. Kurang sithik. Lah iya. Aku semaput. Sampe mati yo ben. Mati. Sampe aku ora sida rapi. Loro aku karo kowe. Ndut. Piye ngono? Ndut omongan. Piye? Rimuken. Aku Sesuk takone golek sing luwih ganteng. senengane ana wong lamar diseneni terus ngono kuwi bapak kakean. Wong wedok kecangkeman. Arek manget tok ae. Cak. Iki ketoke kok jiwono lho iki nesu. Balekno. Nek dene geger gawe geger. Ono. Terus.